Iki dino aku jajan ana ning daerah Ngawen cah iki tepate ning sampinge Salina atau depane kantor polisi. Nah, kalian bisa lihat dhewe yo iki penampakane gerobake warna merah merona ngene iki nek saka dalan. Nah, iki cah iki penampakane ayam-ayame yo delok kalian bisa lihat dhewe yo ayame kuwedi-kuwedi menul-menul sisan. Nah, ning kene ku sedia ayam crispy, ayam geprek, terus juga ayam celup juga cah iki banyak banget mulai dari dada, kepala, kulit, ono kuambeh. Nah, iki cah unike ya cara gepreke ngene iki koyo model-modelan deplok jamu cah. Nah, iki aku coba ndewoplok ternyata apa ya seseru iki cah deploke iku. Nah, iki cah penampakane ayam geprek iki bener-bener geprek-prek lho ya. Kalian bisa lihat dhewe lho sampe wajur ngono. Nah, kan suapan pertama kedua enak banget cah ngenah rasane. Ki tepunge swidik tapi ayamnya wakeh dadi ini seweger ini cah apane awan-awan ini ki swambele ku apa ya enak ngono koyok modelan ayam geprek Solo cah nek kalian bisa ndelok ngono ku. Ternyata setelah tak takoki bakule ya wong Solo, pantes model-modelan Solo ono jeruke sisan. Nek iki cah kalian juga bisa bungkus loh ya. Untuk ayam sebesar iki regane mau 10.000 cah, nah menune screenshot sik ya wis aja lali dilarisi.